Ojo turu sore kaki ana te wong anglang jagat nyengger bakar kencanane isine donga tetulak sandang kelawan pangan umpung padangan rawang sumilak yak marbagung kang tujuan sasono bali winangun padangan rawang sumilak yak marbagung kang tujuan sasono bali winangun mongko ono dwi loro cacai sesotio coplok sangking mbanan umantah mabukuh nyayang prayit nang inggew ngerem mengkadil lintang bimo sakdian waktu tuing nogolah koto tijaning penrisang pinanganten kekalih ingkang nedya kepareng nyuwun palilah ing panjenengan ngurucat busono satatan ing kanarindra ngrasuk busono satatan ing kasatriya dasar pun pinanganten kagung gagah bagus ing rupa pinideksa bebasan agal alitus karepet ing sanubari angan tigar wa prameswari kinasih pun diayu Dewi tapus titaning ngurum ingkang bagyo mulyo Bapak Santan kuwo cinitro ing ukoro muhung namung nyadung panjurung rahayu saking panjenengan mugyo yen yuk mujotaken kabagyan kamulyan ing mangke kaijabah dening Gusti ingkang Maha Mirah lon-lonan kenyo lumakso samengko saya tebih sasminto ingkang kita tampi ento pun pinanganten kalipus kepareng lumebet ing panti busana yaiku bagianipun wong melek sabar narimo anyarangi pro kadang-kadang pramuladi pro kadang-kadang biodo sinuman ingkang samyo keparang asung lelat dikunjuk ing panjenengan mongko binuan kunjuk ing pilenggah langkung-langkung keluar gagung panjenengan bapa paimin kang sampun pikantuk lelat di semonggo mugi kanthi ica sakeca merdika ing panggalih anggen nedya keparang angrahapi pasodakuan muhung kinarya pralampito yekti nantu akan agung syukur panjenipun Bapak Suwoto Dalek Ibu Sri Supatmi kontrak ngaroso dalam kamreng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala awit la in sakartum la aji danakum wala in kafartum ida ngadabina sadik sok sintuno ingkeng pinter-pinter bersuko mongko bakal ditikel tekuk kenikmati sok sintuno ingkeng kufur ajabe Allah meniko sakalangkum kasuwun bungan ing panjenengan mawan tuan tumangke kepareng sabar sawetawis bebasan nyebar godhong karo kepareng sabar sawetawis lenggah satoto ngantos ing pediting adicara mangke titikan titikan bilih swasana sampun kepareng dongkap paripurna yanto sepisan mangke sampun kepareng umandang awausan doa
saking panjenenganipun Bapa Muksin angka kalih titikan bilih dungkap utawi pus paripurna kita sesarengan ngumandhangaken telah nglesanaken puasan tahmid puasan hamdalah kanthi sesarengan giya pinanganten kalih pus bedol tumuju wonten regol mapan wonten ing wiwaring papan pahargyan muntapaken telah nderekaken sakundur ing panjenengan awit kawigatosanipun sawetawis mawantu-wantu nelakaken ageng panuwun mugia sih kadarman panjenengan keikhlasan panjenengan ing mangke pikantuk leliru saking Gusti ingkang Maha Welas kinaryo amal kesehatan panjenengan sami amin amin Allahumma amin.